Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Panjenenganipun sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mangunsari beserta perangkat ingkang tansah kawula dhereki. Dumateng Babi Kamtibmas ingkang tansah kawula hormati. Dumateng kadang-kadang seni Pakem 99 ingkang saking tlatah Boyolali ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun kawula matur menapa ingkang dados tujuan kawula langkung murumiyin tiyang kawula tansah ngunjukaken rasa syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan kanikmatan saengga kula lan panjenengan waget pinanggih wonten ing titi wanci punika. Pramila kesyukuran kita ikrolaken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dalah salamipun Allah mugi katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sahabatipun benjang yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, kawula tansah ngaturaken agunging panuwun dene-dene ing saat dalu punika dhateng kadang-kadang seni saking Boyolali ingkang sampun kersa ngregengaken wonten ing adicara perti dusun. Hanamung dadosaken kuciwaning penggalih bilih kadang-kadang panitia anggen taos papan saha pilinggahan kirang nuju prana saestu saking kadang-kadang panitia nyuwun agunge samudra pangarsani lan ugi dhateng penonton sedaya. Kawula atas nami panitia nyuwun pangapunten bilih kadang-kadang panitia boten waget nyediaken tempat parkir. Pramila saking punika barang bawaan menapa kemawon kula suwun jagi kiyambak saking kawula wiwit purwa madya mbok bilih wonten kirang saha langkungipun saestu kawula nyuwun agunging samudra pangarsani. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Jio
Seni niki nyoto saking desa estu kula paring ukara ngaturake saking katang muda ingsun wiwiti seni kula ingsun nyata lagi nyanyi rasa kula paring ukara nyoto wakil saking ugi mikatena seni niki nyoto saking desa kula paring rembaka anggening rembaka ngantos salaminya amung pamuji maring ngersaning Gusti mugi saged nglampahi ingkang seni wonten ing wekdal iki mugi mikatena seni niki nyata saking desa kula nyawon padonga anggening rembaka ngantos ing Guswantara sugeng dumateng kang samya dateng apirsani patan kula wujud demang melang-melang ampun ngantos samya jingkleng makin mundang atur pirsa dumateng para pamirsa aking alit kakung putri sepuh kutha sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun bumi mangasaka kula niki lare asli putri riba dereng saged tata lan utana negara sanyata saged pun lunga sapa
sembah dereng saged nata lan wudan negara sanjata yen wonten labat kamula nyuwun bumi pangaksaka milanipun sedaya kang sabda pirsa yo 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 najan kula rupa nanging pasti ponconira sampun cekapang dados satur kawula mugi samya sakecak lenggahira sadaya yen wonten apa kawula nyuwun gunging lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi hitung teget ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan sorong sorong graget jiwanggo tak kirimi layang kiter tak samper ke angin sumilir ora kroso liramu tansah tak pikir arino wengi wewayangmu beto atiku tirta saumpama kapan mbaya aku bisa ngagem lintang ngrengko endaing rembulan aku samar kuwatir lan muntap cabang sekar mekaring ora kang jengkar kang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika rino wengi wewayangmu beta atiku singa tirta saumpama kapan kaya gegem lintang renggo endaing rembulan aku samar kuwatir lan muntap cabang sekar mekara ing ora kang jengkar ngalakang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika ayo prakanca padha olahraga supaya betane rasa sinambi
sedaya bebareng ora matana maring mirate nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta ansor lan fatayat padha kiyatno anggone manghormat maring mirate Nabi Muhammad. Lamun wong urip ora gelem manghormat maring mirate Kanjeng Nabi, besok yen kita tumekane pati diganjar swarga kang edi. Lafal inani dalahil Islam iku dawuhe pangeran. Agama mungguhe Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan. Wanatya ayu utama gambar aruming kusuma mulat leng-leng pronto agawe samseming nolo esamulir pahit matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning aku karasa tresnaku mengambar arum tanahku jiwa katon memanise sekar mekar lan welati rinonce katon kinelong dakantianing jagat katresnan tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyaksani tresno kang tuhu tan ono liya wong sira wong ayu. Wanatya ayu utama gambar aruming kusuma mulat leng-leng pronto agawe samseming nolo. Pemuda-pemudi sing rupane Ojo ngelala awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati hari malam ini. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kang dadi pemuda ini yang besar sekali untuk meringati
dasar wanita sulistya wicaksana lan ledha ing karya kepranan solah pamane nyata lantip wasi sing bicara wasi sing wicara wiraka sarta wirama nyata dika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka soroting netramu yen ora selak sajroning batinku ra luput pangrangitanku ana tresna sajroning atiku jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka soroting netramu yen ora selak sajroning batinku ra luput panggraitanmu ana tresna sajroning atiku pada bulan Rajab bulan yang besar sekali pada bulan Rajab bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam peringati karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadku Nabi wali washabihi pada mari kita bersama diperingati pada mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi jika tidak hormat akan dapat godok besi jika tidak hormat akan dapat godok besi tetapi yang hormat diberi amal yang suci besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni
matur kawula kados sampun cekap kang dados atur kawula bo menawi lepat nyuwun kuming pangarsama Raga kang kajiret tresna tinali tali ing jiwa kekandrung parasmu yayi ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresna kowe sumbanding wong liya ngapuranen aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk hatiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa pasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno imbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dipeksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresna kowe sumanding wong liya Matur nuwun dhateng kadang-kadang
putri rimba ingkang saking tuan rumah ingkang